saben aku ning taman ketemu lawan Kang Mbok Nagadini, atiku kok mung tatapan terus. Mergo yen aku nyawang lawan Kang Mbok Nagadini, rumangsa ayem, tentrem sakjroning atiku. Ora beda kelawan aku lho, Kang Mas. Tenan. Atiku ya ayem banget. Ning janjane aku wedi. Aku wedi yen kowe lan aku ketemuan semayanan ning papan kene njur Kang Mas Nagaraja ngerti yen kowe lagi andum tresnan lawan aku. Kuwi dudu urusanmu, Kang Mas. Kuwi ben dadi urusan. Umpama ana apa-apane Kang Mbok wani tanggung jawab apa ora? Aku wani tanggung jawab, Kang. Man, Tenang. ning ati ora kok diapusi. Yen tresnaku lan Kang Mbok Nagagini lair tumbusen batin. Ning umpama ana kedadian sing ora nyenengake lan aku bakal gawa. Aku lila waton aku bisa sandingan kelawan Kang Mbok Nagagini sing ayune kaya widodari Kang Wijiwanta. Kang Mbok Pripun, Kang? gandeng ana kaledangan mumpung Kang Mas Nagaraja ora ngerti. Aku pengen seneng-seneng karo Kang Mbok. Aja nganti ngerti iki padha seneng-seneng ning papan kene. Mongko Kang Mas Nagaraja lagi semedi. Iki kowe lan aku anggone andum katresnan bisa suwe. Ning papan kono Kakang Nagaraja lagi semedi ayo. Wis carem asmara kelawan ula tampan. Bab iki yen aku mau mendel wae ateges aku nutup netraku. Kamangka aku ngerti yen Kang Mbok Nagagini kuwi garwane Kang Mas Pikulun Nagaraja. Aja ngluputke aku. Yen pancen ula tampar ngunduh wing panggawe. Mas Patih badhe madhem kados pundi Kakang? Tadah duka ingkang kathah menawi kula kumalancak wantun sumusul dumateng panjenengan wonten ing Taman Baginda. Awit wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken dumateng panjenengan.
wigatosipun menapa Kakang Patih badhe mati? Wonten ing dinten menika si Adi Setyowati sampun purun lelados dhumateng panjenengan. Garwa kula Diajeng Setyowati sagah lelados lan kula Menika leres. menawi mekaten monggo dherekaken kula badhe kondur wonten ing negari Malopati Kakang. Monggo kula dherekaken. Dereke aku ya. Monggo kula dherekaken Kakang. Mas Prabu, Diajeng Setyowati. pangapunten saderengipun ing rikala semanten kula dereng saged angladosi dumateng panjenengan. Ari kelenggan sakmeniku sampun madhep mantep kula dados garwa panjenengan. Wedal sakmenika kula sagah angladosi panjenengan sinuwun. Nggih. Yen pancen kowe durung sah ladi aku, apa kepengin ladi karo Pak Gun Soting? Mboten, pakudoten mung sepuh kalih Kaya ngono. panjenengan kemawon. Yen kaya ngono pun Ji. Kakang rasakake kabagyan sakjroning Nyai Prabu. Yo kene kowe tegel lan pun Kakang Nyai. Mula perkara iki aku ora trima Prabu Angling Darma. Metu saka taman Malopati tak gaglak kowe Prabu. Metu Nyai. Oh. Mas Prabu. Setyowati. Ana pangamuke Kang Mas Prabu. Telane kepengin yen adu arep lawan aku mula kanthi kuwi. Leladi babakan carane asmara kuwi ing mengko bisa. Aku kepengin ngadepi Kakang Purwodaraja sing sawetara bareng ngamuk ana ing sakjane ketuk. Sapa saya panjenengan Mas Prabu. Sugih kendel Borawani Nyai Prabu. Kang Mas Kulonagaraja. Sapa dingko kene kuwi Mbak Yumu? Ya kene kowe maning jiwat. Apa kowe nentake nyawamu, Prabu? Katuran pirsa Kang Mas. Sesampun kula dados kadang panjenengan boten namung cekap sedinten kali dinten. Pangrengkuhipun Kang Mbok Nagagini dhateng Angking Darma pindhanipun tiyang sepuh wanitanipun nanging pepuntonipun bilih panjenengan sampun dahar aturipun Kang Mbok Nagagini bilih kula ingkang jiwat pangapunten babar Ya kene ora ya Prabu Angling Darma. Mongko kowe sawijining nalendra kang bagus pideksa. Upama kowe ngupati wanita ngungkuli ayuning garwaku Nagagini. Kowe kasebadan. Ya kene iki mamak mripatmu, katuran pirsa Kang Mas. Nalika kula dereng pinanggih lan panjenengan kamangka kula lan panjenengan sampun nganakaken saperjanjen. Namung kemawon kula mangertosi wonten ing Taman Sari wontenipun Kang Mbok Nagagini nembe carem asmara lan kula tampar. Menapa kula kadang panjenengan mung cekap pendel Kang Mas ingkang jiwat nggonjak lan Kang Mbok Nagagini menika sanes Angking Darma malah kapara murid panjenengan piyambak kula tampar Kang. Kula tampar ingkang panjenengan Kang Mas
nglakoni lagi gedhening panuwun. Nanging iki aku ora ngluputke bojoku gini ora. Kowe uga ora luput. Sing luput aku dhewe Yayi Prabu. Kok panjenengan ingkang lebat Kang Mas? Atase aku wis tuwek. Seneng bojo sing nom. Mula perkara iki wadi. Aja nganti kawiyak sapa wae sing ngerti mung sliramu. Mula upama kowe bocah bayi ta ugung. Waton kowe bisa nyimpen wadi iki Yayi Prabu. Kang Mas Kowe Nagaraja. njaluk apa tak turuti ya. Pewadi keluarga panjenengan tamtu pewadi keluarga wonten ing Malawapati. Pribadi kula piyambak, kula badhe nyimpen pewadi ingkang kados kala wau. Namung kemawon Kang Mas. Ya. Bilih kula gadah panyuwun tamtu panjenengan mujuti. Apa wae Yayi Prabu? Kang Mas, nalika kula mangertosi wonten lak-lakanipun Kang Mas Nagaraja. Menika wonten cahya sak cakra panggilingan. Menapa ingkang kawastanan wontenipun cahya wonten lalakanipun Kang Mas Nagaraja? Yayi, Kang Mas Nagaraja, cahya sumunar ing lalakanipun Kakang. inggih. Kowe tenane Aji Gineng ya. Aji Gineng. Aji Gineng ya Aji Dipo Sleman. Kowe kutu-kutu walang atoga. Padha caturan kuwi ora sing ngerti kejaba Nabi Sulaiman. Selawe nabi sing bisa mung siji ya Kanjeng Nabi Sulaiman. Mula bisa krungu omongane kabeh para kewan bangsa suku sanusantara Jawa. Upama Kanjeng Nabi Sulaiman mapan ning Branglor kae weruh basane ping Branglor. Semono go tiga basa Bali. Brang kidul, wetan lan kulon. Matur nuwun Kang Mas Nagaraja. Sakmenika katitik kula cetok lan kono menapa ingkang manjing wonten lalakanipun Kang Mas Nagaraja. Pramila Kang Mas panyuwunipun Angling Darma boten wonten loronipun nyuwunipun Aji Gineng. Beloh. Aji Gineng kowe abot kae. Boten Kang Mas. Namung setunggal panyuwun kula boten sanes. Aji Gineng ingkang panjenengan kagungan Kang Mas. Kaya ngono. Inggih. Yen ora tak paringi kowe bakal buka wadi kuwi. Menika tamtu awit panjenengan nalika semanten ugi paring dawuh nyuwun menapa kemawon badhe dipun wujuti. Kaya ngono, ya. Aku ora kabotan Yayi Prabu. Kang Mas Nagaraja bakal nglunturi Aji Gineng ya Dipo Sleman. matur nuwun Kang Mas. Nanging sok sasi sura temeka ana ing Taman Bagindo aku bakal mejang lan kowe. Namung wis tok anggen dawuh Kang Mas. Ora ketang propirane aku bakal duweni Aji Gineng. Nanging katitik garwaku Setyawati wis gelem ladilan karo aku. Kuncara ing Malawapati sumrambah ana ing dusun Jambeyan Dukuh Punggur. Mekaten kala wau paripurnanipun lelampahan Madrim Sayembara Angling Darma jumeneng ratu. Pramila pamirsa sugeng sonten pawiyatan sampun purna sugeng pepanggihan ing mangke dalu.